Cintaku sekonyong-konyong kodo Manda Cayu Nandasari. Sing dalu Rama. Sehat ya, Nok? Alhamdulillah pangestunipun panjenengan kula sehat. Sampeyan kudu tetep sehat aja nganti awake ora sehat. Wong iki tak dadekne maskot. Maskot ki tegese tetunggule waranggana Raras Kawiryan. Iki ra ana desa marga urip. Nggih. Kowe weruh jarwa dasa ing tembung desa marga urip. Coba dicethakke sik. Dalu niki dalu ingkang kebak berkah nggih, Mo. Ya kebak berkah. Ketingal warga masyarakate guyub rukun, ngleluri leluhur, nguri-nguri leluhur. Kok ngerti kowe? Nggih ngertos tembung kaprae niku sedekah bumi utawi bersih desa. Kok kaya ngono kepinteranmu undake wit prana nganti saiki kok duwe tambah saya mothok. Kula iya eling kalih sing bubak yasa danyang desa kanthi gelar wayang kulit dalang Ki Kanda Srinanjaya kang jejuluk Ki Sun Gondrong. Ya apik. Nggih sowan wonten desa Marga Urip. Mar niku Marsudi mreh guyub rukun masyarakat nyawiji
nyiptakke kerukunan, ngraketke sesrawungan, gedhekke gotong royong, mula dadi desa kang gemah ripah loh jinawi karata tentrem tur raharja. Iya. Kuwi mar ya ki mau ya. Mar. Banjur angka loro ana go. Go niku gondelan kuasaning Gusti Allah. Tetekan kayu kang suci, kekudung budi rahayu. Iya. Tekun ngibadahe, tekun dikire, mula dadi desa kang gemah ripah loh jinawi karata tentrem tur raharja. Iya motok bener. Kula. Niku unggul desane, unggul penghasilane, unggul rezekine, tepuk tangan. Saengga dadi desa kang gemah ripah loh jinawi karata tentrem tur raharja. Iya. Rap angel lho iki nek rap ki. Rap ki angel lho. Rap niku rap ki diteruske angel ngarepe njarwa dosok ning ki dalane angel. Reptil. Lah reptil. Rap niku sarep. Rap niku reptaning Allah utawi ciptaane Allah kawujud desa marga urip kang gemah ripah loh jinawi karata tentrem tur raharja. Iya, temu. Dadi rep ki repto ya no. Nggih. Reptane Gusti Allah dadi desa marga urip. Nggih. Lurahe Bapak Riyadi. Sembodo pemimpine Gus Lurah Riyadi. Lurah niku nggih wonten tegese lurah niku lungguhe nganggo arah-arah. Wong ngono. Nggih, artinya berprinsip teguh, berpendirian teguh dan napa nggih? Napa mau? Ya berpendirian teguh, berprinsip ngono no. Berpendirian teguh, berprinsip dan mengutamakan tokoh utamanya sebagai kepala desa menjadi abdi rakyate. Iya benar. Ri niku rila berjuang kanggo kesejahteraan rakyate. Ri cendhek men to. Loh, sing penting rak temu. Oh iya wes. Niku anetepi janji, andresnani, angayomi, angopeni, amayungi, napa mo? Lek ora apa takok nulih ning aku. Ki mau apa? Angopeni anetepi janji. Janji kang wis kawedhar iki sabda sing kawedhar, apa janjine biyen kudu ditetepi. Angopeni antresnani amayungi marang warga masyarakat. Di niku dina-dina dedonga kanggo rakyate. Iya. Memberi suri tauladan yang mendidik, mengarah dan mengarahkan masyarakat menuju kesejahteraan hidup ing ngarasa sung tulodo ing madya mangun karsa tutwuri handayani. Ya apik. Dadi kowe spontan kaya ngono ki apik lho. Nggih, sering tembang nggih. Aturna tembang sing kepenak. Mau ana pundutan kae aja nganti waleh ngaturne tembang satu cinta rasa satu. Alah. Satu rasa cinta mo. Lah ya cinta rasa satu. Tapi kulawe niku. Kowe apa kowe? Kuwale. Piye kowe? Sing bener niku satu rasa cinta. Satu rasa cinta, cinta rasa satu ning karepe padha. Nggih. Diaturke kaya ngapa sik repe piaturna kowe pengen roh aku. Nggih. Akibatnya loro. Bukan ku ingin memastikan akulah cinta sejatimu, yakinkan hatimu, akulah takdir yang engkau nanti.
arepe tak aturke sayangku Bu Karmi Sasak Sidorejo. Bu Karmi kok. Heeh. Uga Putri tak aturi wong iki sing ngebel awal ki rak Putri kuwi depot wetan dalan kuwi. Ya. Engko Bu Karmi ra tak kirimi lagu nesu ngono. Bu Karmi sapa kuwi? Bakul nanas ngono. Biyen zaman corona kula niki nggih melu setor kali Bu Karmi, kula nyopir Pak niku. Pas corona biyen nika. Ngono ya. Ngono ya Pak. Ya, narik karo kawi gaten. Tenan kuwi. Ajijah ya ulanganku ya ning rada salah kedaden. Mbak Proborini ingkang saking Surabaya sampun rawuh nggih. Sampun. Wah. Oh tas pethuk lho wis nyaru. Sampun dangu nggih pun ngrawuhi. Ngerawuhi raine jenengan iki. Kok tak sampun. Nggih, maksud saya ku sampun dangu rawuh ngoten lho Pak D kok. Piye ta lagu muni mau? Sampun dangu ngerawuhi. Oh, lah ngerawuhi apa? Klerukane ta, Mang. Oh. Kene-kene. Ngono. Kowe iki ngadeg aku. Murid sing wani dhewe iki ya iya ya karo ngadeg. Arek ngadeg kok arepe ndlosor kok. Ya apa sih rek kok niku? Lah, ngono. Wah. Lah. Kowe iki jen sak enakmu dhewe ora ta njaga karo Napa? Pak Demu ya sing ngadeg iki sing apik. Kok mencolot ki lho. Mboten kok ngoten Pak D. Niki nun sewu nggih. Kula kan pancen samping, pinggir dhewe. Iya. Nek kula alon-alon kuwi resiko kesandung iso njlungup. Oh, njlungup. Nek mencolot kan iso wis apa adeg-adeg. Ngoten lho. Mboten kok kula niki ora sopan. Cilakan niku nggih mboten. Nggih ngeten iki kula niki. Bedigasan ya gak ya asli ngene iki. Anteng ya asline ya. Anteng. Mong cuma nek ngomong rada kasar. Nggih mboten biasa. Kok rada suntrut to ajake? Mboten perkara suntuk nggih mboten perkara lara ati mboten. Lha apa? Nggih jenengan niku masalahe lek kalih kula niku mesti nyiyo-nyiyo kula. Kene cayu, kene Proborini. Kene nyedek karo Kang Mas kene ndak cayu. Kene aja, ora tak sio-sio kene ngono. Kowe iki bocah kuwi taun 97 biyen kene. 97 kula Bocah. umur 7 taun. Jenengan ramut. Jenengan dusi. Jenengan ganteni popok. Nggih jenengan niku, Pak D. Iya. Kok jenengan tega kali kula? Kok jenengan menyia-nyiakan kula di depan umum napa mele masyarakat? Ndi? Mbak Margo Urip. Margo Urip. Kula kan isin. Nyonyo ku piye to mau? Ten ngriku, terus kula metutut. Wong aku noleh ae gak kok iso metutut, sih. Ora aku tak sawang kaya lambemu iki kaya mejocong kaya wong lesu ngono lho. Tak sawangi dadine terus aku iki kowe ndek prasangka nek aku nyonyo kowe. Nggih lah. Ora cah. Jenengan wonten mbak-mbak sing ayu-ayu. Jenengan nyonyo kula. Mpun banding-bandingno. Sing jarene aku cemburu padahal aku wis sabar menangani jenengan. Ya ampun, bocah ayune kok kaya ngene. Wong kok nyeluk kono mang ya apa? Mbak Aziza mang. Sugeng dalu papa. Ya percaya lek jenenge sampean iku Topa. Ora tegese kowe iki Topa gelo tak lokne ngono mang gelo to. Ngono iki lek tak lokne keronto-ronto ya. Ya sakit hati wong padha ae, padha anake, padha murite, tidak apa? Tidak untuk dibanding-bandingkan. Kok iso aku ado-ado teko Surabaya didelek nggo sebelah salon, mik yo ngik-ngik. Wah, kono lek Solo. Wah, bengok-bengok cedhek kupingku. Ngono kok aku disiok-siok. Aku ki isin karo Mbak Lurah. Wah, susune lek gedhe. Jenengan niku nggih ngoten, dalang niku kudune menep. Menep piye? Nggih madhep debok. Omonge blak kotang kon terus terang.
Iya, blak kotang terus terang niku memang jujur kula seneng. Ning lapo matane kok ndelok susune sinden? Matamu dhewe iku iso malah nyandak motone wong gerang. Lah niku napa lek mboten? Iki sedekah bumi. Moto, nggih. Terus Sedekah bumi iki padha karo wong sedekah ning isine bumi sedekah karo wong sing temekaning pati. Kuwi nek dalile ora kowe tak sekolahane Tebu Ireng lho yen. nggih, matur nuwun kula sampun dipondhokno. Kancaku 5 budal aku kari nang Tebu Tebangan. Ning rak ya pinter. Nggih, disinaoni lah Kowe jenenge wong. eneng cara wong bersyukur ki piye dalile eneng ora? Enten ten surat Ibrahim. Piye kuwi? Bismillahirrahmanirrahim. Wa ita'adana rabbukum la in sakartum la azidanakum wa la in kafartum inna adabi lasadid. Tegese piye kuwi? Sok sapa sing gelem syukur bakal ditambah nikmati kali Gusti Allah. Nanging sok sapa kufur bakal dilaknat, Pak De. Ngono ya no. Kuwi jarine kiaimu ya. Nggih, jare guru-guru ngaji ngoten niku. Kuwi ya neneh liyane ngono ana. Pentinge sinau nggih ngoten niku, Pak De. Kados masyarakat marga urip ngeten iki Mbah Lurah pun nekakne jenengan, nimbali jenengan. Nontok wayang, syukuran ditanggapno wayang, masyarakat marga urip padha karo nyambung tali silaturahim sing apik. Man ahabba an yubsata lahu fi rizqi wa yunsa'alahu fil asarihi falyasil rohima. Apa itu tegese? Gak ero. Garo aku. Sakekne kowe pinter kaya ning awakmu to. Sok sapa sing gelem nyambung tali silaturahim sing apik bakal dijembarno rezekine didawakno umure kados Mbah Lurah Riyadi menika. Kowe roh surat Arum ki piye? Arum menika manten, Pak De. Ora apa-apa manten ya iki ya kenek ae. Ben kowe ketara pinter ngono lho. Aja ngalih to ning kene lho. Mboten kula niki lungguhe iki lho diatur. Iya diatur ya diatur. Arum iki. Heeh. Muga-muga gak lali ya. Iki padha eling-eling padha sinaune. Yo ngene lali tak setrum wong aku ya ahli agama. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika la'ayatil liqaumin yatafakkarun. Sadaqallahul adzim. Matamu ya. Gusti. Kok iso lho kowe iki? Iya lek nembang bawa ngono gak apa-apa, Pak De. Terus Iki kan ngaji kok iso dergong. ora bener ya nduk kuwi ya. Iya ya apa ya? Iya sak karepe lah gak apa-apa lah timbangane aku salah. Oke, ndak masalah. Cuman nggih enten lah aturane lah. Oh, Ngoten dadi lho, digongi Pak De. sedekahmu. Ati ndak le digongi ya. Yo sampean tumon misale nuwun sewu lho ngene iki. Iya. Kemanten ditemokno terus pembacaan ayat suci Al-Qur'an. Terus digongi. Sodako lho, apa tumon terus digongi dergong ngono apa tumon jajal? Ya timbang gonge ora kangge ya tinggi ngisi keri dhewe. Dadi ning penutupe gere iki enek lho, Bro. Iku lek sing apik lek pawane pas ngono iki nggih kudung ngene lho. Ngene kan ayu ngene lho. Dadi kaya patayat. Mbak badhe tindak pundi? Becak.
Lho wis yo gak iso dipadakno kodhong iku. Iki anduk yo ngawur. Yo iki dalang gak bondo. Gak nungkokno jilbab jenengan iku piyuh. Nyantol kabeh. Ngeten iki isin kula. Wis kadung ngaji, wis kadung nembang. Gak disaweri lho ambek Mbak Lurah. Ambil iki. Ke Solo, ke Jakarta. Lho, gak bahaya ta? Apa bahayane apa to? Jenengan iku ana kacang dijejer-jejer. Napa kuwi? Wis kandung nembang, Mbah Riyadi lho gak nyawer. Nang Solo terus nang Jakarta. Lho, gak bahaya ta? Nek ra nyawer bahaya. Ya bahaya. Bahayane apa ora nyawer lurah iki? Gak iso setor nang sampean. Oh, mesti golek setoran ning nggonku to. Iya lah, kan aku biasane lek misale lho nuwun sewu lho Pak De sepurane sing akeh, misale mbok penonton, mbok Mbak Lurah, mbok Pak wo nyawer aku mesti lak sampean takon di prop saweran mang ngono. Lambimu kapan aku takok pun tahu aku. Terus ijir harus saweran dikekne awakmu ngono solemu ngenek-ngenek. Yo gak, saking sayangku kalian jenengan iku mesti tak setorno jenengan. Ya ngono ijine sinden sportif kowe tak bayar akeh. Kowe dadak ngurusi saweran iki ra apik. Ya apa? Baleni maneh? Wis tak bayar oke dadak ngurusi saweran. Kapanane kurang kok dadak tak WA. Pak De, kurang sakmene. Oh iya, Prof, sepurane. Kurang 500 lho tak transfer raimu tak tapuk bisane ngelemu. Iya, ya biasa ta lak ya izin kurang ya kurang. Iya ya wis ditransfer tapi ngenteni 2 dino. Ngono Sun Gondrong nembango sing mesra karo aku. Sun Gondrong wayangane larang 150 yuta. Bayari sinden kurang 500.000. Ya ampun. Mas coba Mas Yudi ge Mas Yudi. Iki jawane saking sayang karo akune ya wani ngeraek-ngeraekne aku. Lho kan ngeten lho Pak De. Kula niku saking sayange kalian jenengan. Dadi akrab, dadi koyo bapak ambek anak. Mangkane Pak De bapak gedhe ngono lho. Nah iya. Bapak gedhe ya mergo ngesir ra keturutan. Lah sapa sing ngesir sampeyan iku lho sapa? Sungguh diriku tiada mengerti. Dramane piye? Wong senenge piye ngono? Betapa ku jatuh cinta kepada dirimu, hanya kepadamu. Sampean. Terus toh? Bukan tak mampu mencari yang lain. Acing. Pak De. Apa? Sampeyan gak adus ah? Gangkring ngakmu ora adus kedhe iki ora. Terus ya apa? Kata-kata. Kelek karo bukti karepe disoting ngono. Ya ampun. Kowe kok nemplek pipimu kok nemplek ning aku dadi. Mengke viral, lek kula nemplek-nemplek ngene viral dikira gendakane Sun Gondrong. Iya. Ora. Ora ya wis. Pak De, upami kula tanglet lho nggih. Jenengan kan pun viral to. Asmane jenengan Sun Gondrong. Upami kula gantos ngoten oleh. Oleh. Sun cepak ngono gak oleh. Apa? Sun cepak. Maksudnya? Ya potongane wis gak gondrong maneh. Aja lah aku rawani ora gondrong. Gondrong gimana rezekine kaya gondrong. Oh ngoten lho Pak De. Alhamdulillah. Terus no tembangmu. Sungguh diriku tiada mengerti. Gak lagi penak ya ngene. Betapa ku jatuh cinta kepada dirimu, hanya kepadamu. Ya apa? Api. Romantis dah. Karo rono ya. Dari keuangan karo aku ngene. Iya Pak De wis ta. Biyen niki wayu Pak, bareng awake kaya gubuk iki dadine ayune sudo bokong semeter. Lho, ngeten iki jenengan asmara. Ngeten iki jenengan pun nyonya kula lho Pak. Ora tak sia-sia tresnaku tanpa apa marang kowe wong ayu ngono. Terus
Titik ya, dangdute titik ayo repetok ya, tariken ya. Lho. Kowe ra iso jola-joli? Iso lah. Jola-joli coba saiki aturno jola-joli iki piye? Oke, siap. Kok pambuka buka celuk ya? Buka celuk. Kidungan terus langsung stop ae Mas Diki ya. Gak usah dangdut. Awan-awan jo mangan nongko mono rasane legi. Ya wis suwe pancen nongko rasane legi. Lah iya dadi perawan jo nyek Joko mono sing duwe kisi. Buka benang ya. Ya. Monggo. Ceko. Enggak. Sapa sing bunang turah emang? Kuwi saking kangen karo aku, Pak De. Sayang piye kok. Saking kangen. Sayang kok ditong-tong wis entek barang. Saking kangene. Balik. Ceko. Ngono ta kok. Tuku tahu aja mlayu tahu logor disosor mentok. Rupaku ayu, awakku lemu wis kesuwur bokongku semok. Iya. Kuwi ora semok, kuwi melembung. Kowe iki bokongmu semok terus tengmu bertingkat. Tingkat ngerti kowe? Mboten. Melendung-melendung lho tingkat. Iku apa jenenge? Ula. Kaya ula. Enek ulone tengene ulone. Welut-welut ngono. Ngawur welut. Iki ngono anaconda. Luwih gedhe. Terus Mulane nek mlaku kok. Kidungan bacutke kaya ngopo? Sego jagung iwak mujar wong sing ngedong calon DPR. Efeke suarane efeke rene. Emang kayu nandur sing kenek
Jula-juli Surabaya sampun, Pak. Oh iya ya. Saiki diaturno kowe nembang Tawang Mangu. Malam minggu sing tak tunggu. Lali janjine. Lali, lha gawe malam minggu lho. Judule. Ya mosok tumen malam Rebo. Kok iso jenengan. Malam... Lali janjine, Pak De. Piye judule lagu ya, Jala? Lagune piye? Dino Minggu. Lah ya to dino Minggu kuwi judule. Ya wis sing waras ngalah. Ya kowe kuwi sing ora waras kok sing waras ngalah. Ngawure kok. Dadi kok kowe iki mesti kleru lho nggae judul lagu iki. Judulmu apa, Mang? Lali janjine iki lho nyawer. Oh, malam minggu lali janjine kok. Nepok ta. Alhamdulillahirabbil alamin. Peseh. Raiso dadi siji. Siap. Tapi duduk aku lho, Pak. Enten mengke. Oh, rondo kepling kali jenengan. Oh, siap. Mengke raiso dadi siji mengke nggih. Versine pancen luwes lho, Pak De. Ngriki niku nggih piantun ngriki penikmat seni yang sangat luar biasa. Dan wonten kawula muda. Iya. Lare alit. Setengah kemampu. Remaja. Aku kemampu ora apa-apa. Nggih jenengan kemampu, Pak. Dadi ini manggene tengah-tengah. Nggih. Nggih Pak Lurah. Kemampu. Pak Lurah, manggene tengah-tengah aku. Sip. Mbak Lurah kang pundi to kula? Piantune ganteng, brengose nyeleketet. Kang pundi to? Kados Ontorjo. Oh Oke. ya Allah. Pak Lurah kaya Ontorjo. Nggih, sip. Lah Ontorjo. Ya, diaturke ya rondo kemplinge ya. Bab iki sik ana lawake barang ya. Ya. Siap. Nenono. Ndak pundi lho. Titik-titik iso iki. Ayo yo. Matur suwun. Matur nuwun. Tos. Nggih, Oke, thank you. Terima kasih ya, Pak. Ya. Sehat selalu. Ya, saiki nganggo suketeki anakku lanang dagelan sing kundang kalau kengkrat Jo Klitik lan Mas Jo Kluthuk diaturi munggah pepanggengan suketeki. Assalamualaikum, sugeng dalu Pak Sugandra. Sembah nuwun, derek langkung, matur nuwun. Alhamdulillah, lujeng sehat, janipun lujeng sehat. Alhamdulillah, Pak De siap. Sedap. Alhamdulillah. Cahayu, jas. Alhamdulillah, makasih. Sugeng dalu Mas Gondrong. Aku tak sing ngalah, terima mundur timbang loro hati. Tak wong kowe wis lali ora bakal bali. Pari pasanawa urip kari balung lilo tak lakoni. Jebule janjimu, jebule sumpahmu ra bisa dikuku. Iya, wong salah
ora gelem ngaku salah suwe-suwe sapa wonge sing betah amrepatku wis ngerti sanyatane kowe selak-oleh menang dhewe tak tandur pari jebol tukule malah suka teki yo ganti C mas ya oh iya oh iya oh iya ada masuk gondrong sareng kidung Manggala Indonesia wow dok mikir siapa dok ya Sugeng Dalu Mbak Luras dan pun barang kaya ngene rasane wong nandang kangen rina wengi atiku rasane beteng tansah kelingan kepengin nyawang sedelo wae wis amo tenan hey Mas Jokruduk citra janji tekane kowe ngapusi nganti sprene suwene aku ngenteni nangis sepatinku tetes uripku talas kepesenetek halo ayo cendol ayo cendol ayo cendol ayo cendol dawet cek sira terus awas ayo sidan angin kowe lali tresnani wong kaya aku neng opo seneng aku yen mung gawe loroku pamer pacar anyar neng arepku neng opo seneng aku yen mung gawe loroku pamer pacar anyar neng arepku ya alhamdulillah citra janji tekane kowe ngapusi ya nganti sprene suwene aku ngenteni anange sepatenku ya grata soleku talas kepes netes selo cendol ayo cendol ayo cendol siro 500-an ndak pakai ketan ayo do kita lo Jelek, kluthuk suara Bang. nyapa Cinta salah mek sitok tok. ngapa wih kompake kaya ngene kok Sumpah sapa sing ngomong? lagi kompak semuanya juga ikut bergerak kok Aku tahu apa yang akan terjadi. kenapa Nek sing nom-nom gelem tagih-tagih. sebabnya si energik Ibu ki tak gelem. lah sebabnya Lek ngene kutah. kok sok kutah piye Kowe iki gak mencelek ngino kok. kowe iki bojo sembrono Kok mesti tagih-tagih piok. walah Bos sing kutah kono aneh to. iki mas Wis dibuntel kresek. ning alhamdulillah mas kenging menapa kula ngajak waranggana panjenengan krana kula jak kompak. Karena niki menunjukkan kebersamaan kekompakan masyarakat wonten ing dalu menika. Lah iki masyarakate kompak banget. Saestu pondasine iso nggelar tontonan sing indahing kaya ngene iki krana pondasine kekompakan dan kerukunan. Tidak ada dasar kekompakan dan kerukunan tidak mungkin terjadi terselenggaranya malam hari ini. Lah niku Kula tepuk tangan kagem masyarakat malam hari ini. Sopi. Tadi menciptakan toleransi antarane pejabat karo rakyate. Dan ini salah satu rekor muri, Pak. Nggih. Kula niku wayangan teng pundi-pundi nggih lagek niki margo urip istimewa, Pak. Alhamdulillah. Mbak Lurahe Mbah Ramadi kok. Mojos Mbak Riyadi iki. Nggih. Lagek bengi niki, Pak. Pripun? Wis awake dhewe dagelan iki metu barongan pring lagi iki. Kok iso lho.
Lah iki dagelan ditane kok nggone gorong borong pring niku wae. Kok saka akeh penonton. Ayo pring tok barongan tok, Pak. Lah iya to. Sareh niki mburi iki barongan pring. Iki engko suguhane nggo goro-goro niki rica-rica bajing. Kowe mbok ra ndisi kersa. Marga urip nika yektosipun lak nyenengke, Mas. Marga urip, marga dalan urip kuwi minangka jati dirinya manusia yang hidup. Mula kene iki papan panggonane wong seneng ngurip budaya. Dadi Mbah Lurah ki iso ngurupne urip. Lah leres Pak niku le. Niki. Mulai Kang Legam nika pados jati diri hidup, golek panguripan. Nyuwun berkaing Gusti Kang Maha Agung. Lah ngoten to, Mas? Iya, kluthuk ki ra ngerti. Ngurupne urip pingene iki. Kuwi lho. Ndereke dalang ki sakala ya enom, sakala ya sepuh. Yen enom ki milenial, yen sepuh ki kasepuhan. Ngono lho. Kok sepuh-sepuhne jangkrik kowe ngelem ning ngejelokne kowe iki. Lah pripun to, Mas? Aku anggepen sik Joko ngono lho. Lah. Jenengan kene talem Joko terus rabi neh. Kae tak sepuh iki ben menep lenggah dados piyai sepuh ngoten lho. Lho, Kadek, ngono. Lho kepiye to? Maksud Gondrongno sampun kawis tinggal kawicaksananipun. Lho, nggih to, Mas? Mari dipun lenggaken kalih Mbah Lurah. Lho, sejajar. Ora cengengesan lho, iki nyambut gawe lho kok cengengesan. Blangone anyar. Lho. Lah wong jenenge wong branyak ngene kuwi lho. Ajining raga saka busana. Ajining awak gumantung saka tumindak. Ajining diri saka lati. Lho. Kuwi lho. Wong gawe bakale nganggo. Urung mesti. Wong dulu kuburan ra dienggo dhewe yo an. Beda nggone kok iso mangsane iki lho. Mula niki anu Mas, ngen tata krama unggah-ungguh subasita adat ketimuran kirang terwaca. Ora sekolah, mari klutuke ora sekolah. Paling tidak ki yen piyayi wis lenggah kabeh tarik-tarik sayek saka kapting niki pampriye napa? Lah ngoten to Mas? Iya no. Delok wayang no, mosok ngene pengajian. Iya delok wayang ning karepe kok ngomah rene kuwi lho. Tegese iki sing disawang apa? Ya wayang lho. Iya wayang, karepe wayangan bengi iki ngopo? Ya apa iki? Lho. Lah iki lho, ketara sampean ra duwe persiapan ngene iki. Terop ki wis diwehi maneka warna, ana abang, ana putih. Iya. Iki sing iso diarani marga urip iki mengeti PHBN. Lah kuwi lho, peringatan Hari Nasional. Besar nasional. Lah iki lho. Lho tak mbok omongi nyapot aku iki. Sampeyan ngerti ya? Ngerti. Ayo kono ning ngarep nek ngerti. Aku mau ning ngarep. Lho lah ngopo? Tahu aku ning ngarep malah mbok tinggal kowe ndelik ning mburi. Aku bukan bayari. Lah, lho sampeyan ki dulurku tuwa tak lungguhke. Apa aku setruk? Aku iso lungguh dhewe. Lho. Maksudnya ki sampeyan tak pangku minangka purel ya aku mbok pangku. Masya Allah. Maksudnya gini lho, aku lah dulurmu adimu. Roro. Sampean tak gandeng. Gendakmu mbok gandeng aku. Sampean tak rangkul kuwi lak bojomu. Aku ki apamu? Loh, kowe lali karo awakmu dhewe iki. Lah iya to, kok tak tekokne dhek nyapa kok iso ya. Kowe iki piye to, Dok? Maksudku ngene lho, sampean karo aku kuwi lak sedulur. Lah iya, kepiye ben kringetku iso mbok rasake? Lah keringetku iso tak rasake. Ya nyata dilaten. Beh, jan bocah iki masalah kok iso. Angel, Mas. Bocah iki lek tutun angel. Lah iki to, wis tak dandani ngene lho. Ngapa? Pripun, Mas? Talane tutun nesu. Ngeten lho, panjenengan ngagem beskap lak nggih wasis. Beskap iki. Kula lak nggih ngeten iki lak nyonto panjenengan. Ya iki Surjan. Lah iki Surakarta Hadiningrat. Kaya ngene. Kayogjan. Beskap iki dalangi polos ngene. Lah ngopo, Mas? Lah wi korden kuwi. Loh, kok iso lho? Korden piye to? Lho kembangan apike kaya ngene. Putra iki. Kuwi lek ning nggonku tak nggo taplak. Kowe mbok rangene dalangno ngopo to kowe iki? Renemu ki digeret Mas Gondrong lho. Kowe sama aku kirip digeret iki. Wah, Masya Allah ki piye to? Mas Gondrong nggawa aku. Nah, iki lho. Sing bayare iki aku. Alah, sing bayare panitia kok. Lah yo ning liwate ra aku. Iki panggunge sapa? Sampe teko nggawa apa? Iki panggunge sing duwe terop. Iya ning paling ora pirantimu apa? Mas Gondrong pirantine kelir debok wayang sak panunggalane sing nggawa gamelan. Sing nggawa sinden kowe baitan apa njajal? Loh, apa kuwi? Apa iki? Lho. Kuwi ya tuku. Wong sing tukoke aku. Tapi aku lak nyicil. Oh iya, Mas. Tak potong bayarane. Bayarane tak potong. Ning tak dandani ngene pampi ben ketok wasis. Wasis dasmu kuwi. Kowe apik kulitmu putih nggih klambi pink. Nggih.
Aku ireng geping malah mau foto malah kayak madu mongso. Lah ngono kuwi ya disawang kok iso keto Mas. Ning apik lho kowe enggak. Kaene kok kaya ora padha to? Sami Mas menika Sami nggih. lho, Pak. Kain Asehi asli Mas. Kok kaya apik iki. Capi. Wah, anu le pancen sing gawe apa-apa sing gawe. Ngoten nggih. Derajat ini nek derajat krokot diunggahno ya tetep mudhun. Lah iki derajat nek derajat. Dadi ki lek digawe klitik rak gawe sawangan ya. Iki wasis nggih Mas. Kok ranum ngono to lek kok iki kok bladus. Kuwi yo mbok disetelika to kuwi lek arep budal. Mula niki mboten kula paringi keris Mas. Keris nuwun sewu. Lak nggih cakra panggilingan to menika. Kagem wibawa to kawibawan to. Lek giling nggih keris nyambung. Nggon kuwi giling nggih seleb. Lho. Cakra manggilingan ki nggawa kawibawan. Kuwi kok kerisnya kaya murup kuwi ning apane? Lho menika lasi prada Mas. Lho Lho dagelan ragat ngeten niki. Lah niki kula napa kula mboten wae keris? Teng napa? Sebabipun mboten duwe bokong. Panjenengan lak wonten bokongipun dadi keris nika cantol wonten sajroning napa madaran wingking. Wonten bokong. Lah nek niki kula wae bokong lak lho angel. Mboten saged kula bodine kluthuke. Aduh. Omong-omong kuwi. Kok lah niki menawi kula wae bokong. Lah aku dibokong dhewe mbok wae bokong. Rumasamu aku Imam Yokta lho. Maksud kula ngeten lho Mas Gondrong. Karep kula ini ajeng kula wae keris. Lah kula pesenke bokongan king ngene Hongkong kala wingi. Ngono ya. Ditukokne Mas, tapi aku ora ngerti gawe niki. Lah iya. Back karo back kan buri, Pak. Nah, Arep apa? back ngarep ki front. Lah aku ora ngerti, Pak. Tak gawe, lah sing mentol ning ngarep. Lah akhirnya aku munggah tanggapan lah mlaku segini, Pak. Akhirnya mau gawe. Malah kaya beruk. Ngeten iki. Mula nggih ngeten iki lho, Mas. Dadi ngeten iki. Lho, saestu to. Noto ki wong ki dulur tuwa ki lek. Saestu kula ki Lek tak critani ya. Nggih, dawuh. Telani ya. Pripun, Mas? Kae kayak ojo di dulur tuwa malati. Ah, ki leres. Entek-entek paten ono sing munggul ojo di sedulur tuwa malati. Ya bener. Thailand enak seger. Nggih. Tau ngrasakne berarti. Kok tau ngrasake kuwi pitutur Jawa ya, Mas. Thailand enak seger. Kuwi pitutur Jawa, kaya ndene pitutur Jawa sing apik kaya ngeten iki, D minor, Mas. D minor sak pira, Mas? D minor sepi. Lah, iso apa ora kowe? Iso apa ora gawe musik. Iki mulak tembange Mas Sun. Aja di dulur tuwa kuwi malati. Nek iki beda ki ya tembange Jawa. Aja di dhuwur tuwa ki malati. Nah, kuwi. Sing mimpin ning gone Marga Mulya ki Pak Riyadi. Insyaallah piyayine gemi ngestiti. Marga urip. Kowe mau muni ngendi kowe? Aku mau ndi mau? Marga. Lah yo wong ki lek iso mulya kudu urip. Oh, iya ngono ya. Cangkeme dagelan kisinane ya ngono kuwi. Wong ki lek mati ora iso mulya. Sing iso ngrasakne mulya ki wong urip. Iya. Nah, nggih to, Pak? Sik kowe nek duwe ilmu tuwa to? Nggih no. Jeneng Riyadi. Riyadi. Pak Lurah. Pak Lurah. Cobi. R ki apa? Ayo sampean. Iki sing Riyadi iki nang Mbak Lurah nggih. Mbak Lurah. Mbak Lurah. Waduh brengos Mbak Lurah. Nyenengke ya. Nyenengke nggih. Mbak Lurah Riyadi menika sak kala awake dhewe iki ngengeti wong Jawa Sugeng Riyadi. Sugeng Riyadin. Nggih ta, Pak? Lah Riyadi menika gedhe. Besar. Alhamdulillah menika saged dipun wastani gedhe atine, gedhe penggalihe lan gedhe rezekine. Amin. Iso tenan nerusne ya. Lho saged niki saking pintere ndase nganti gak kuat napa Sedaya ngeten. menika. Letek kaya ngeten iki. Niki saking pintere bocah ndas nganti kepanasan ya ngeten niki. Iki wan ngawur ya. Iya. Ngerti? Riyadi. R apa ri? Riki rino wengi tansah ndedonga muga-muga warga masyarakat marga urip iki pinaringan gemah ripah loh jinawi ora bakal kekurangan sandang pangan tuwing papan. Amin. Niki Pak, Alhamdulillah. sosok kepala desa itu harus mempunyai pemikiran yang jernih, kudu nyedake ati, nyedake pikir karo sing kuwasa Gusti Allah Subhanahu wa taala. Kaya aku ngene. Nggih. Lah sampean ki apa ora tau. Kayak jenengan, Pak. Iya, yakin, Pak. Wong ki lek dadi pejabat apapun bentuk profesinya itu harus mempunyai keyakinan. Bener. Harus optimis tapi jangan terlalu optimis, jangan terlalu pesimis, jangan pesimis tapi jangan terlalu pesimis. Sing penting eksis. Loh, ora wong ki aja pesimis, terlalu besar pesimis. Ojo Harus mendekatkan optimis, membesarkan optimis.
oleh optimis tapi tidak boleh terlalu optimis. Jangan pesimis tapi jangan terlalu pesimis, tapi harus optimis. Karena di tengah-tengah itu yang penting eksis dan eksistensi beliau mimpin warga masyarakat Banyu Urip ini Margo Urip. Anu Mbah potongan 100 Mbah. Margo Urip. Nah, ngono. Ini insya Allah eksistensi beliau memimpin warga masyarakat ini akan menjadi pejabat yang dipercaya oleh masyarakat. Mau Margo Mulyo saiki Banyu Urip. Wah, contoh ngene lho. Margo Urip. Lah iki Banyu Urip. Uripe wong Margo Urip mergo enek banyu. Oh iya. Wong kilir enek banyu rasa urip. Layakno mburimu akeh wong gua banyu. Kuwi nguyuh ngawur iki. Oh iya. Iya kuwi ngono kuwi lho dekarepe katep ngono lho. Lho ngene Pak. Maksud ben urip mergo enek banyu. Lah nggih ngoten niku. Matur suwun Pak Sunil. Ya bener. Kowe iki iki dina tansah ndedonga. Contongmu lambemu karo untuke ora rukun nek omong alon wae. Dina tansah ndedonga sok kala apa saya yakin beliau Mbah Lurah Riyadi iki ngagem songkok. Sebabe ngopo kok ngagem songkok? Mergo lek nggih helm dikira pemadam kebakaran. Ngagem songkok iki padha karo beliaunya karaktere manembah marang Gusti Kamurbeng dumadi Gusti Allah Subhanahu wa taala sing disuwun apa? Bukan untuk kepentingan pribadi tapi untuk kepentingan golongan warga masyarakat. Margo Urip muga-muga kabeh pinaringan berkah barokah doke bilane cedhake rezeki. Amin. Loh, ngeten lho Pak. Kula niku jenengan niku deloke casing saya itu jelek, tapi Anda tak tahu pepatah bahasa Inggris don't look from the outside but look from in the heart. Bahasa Inggris. Dadi aku kleru leku ndak opo ya. Wong ki aja ndelok saka rupa, wong ki aja ndelok saka donya, tapi secara muatan kualitas bahasa itu bagaimana? Didelok utek-utekane. Lho nggih lho Pak, utekku encer lho Pak. Saking encere ndek ndletek kok kuping. Kuwi penyakit kuwi penyakit. Sekolahmu dhuwur ya, Le? Lho nggih lho Pak. Sekolahmu jebule dhuwur ya. Dhuwur niki saking dhuwure sambil mbledek kok Pak. Niki napa to? Niki pelajaran matematika mumpuni. Apa kuwi? Tipangan Pak, matematika perhitungan men pangan. Loh, matematika contohnya? Loh, biologi pangan niki. Pangan. Penjaskes pangan. IPS alah. Pangan. Kok IPS? IPA tak pangan, IPS tak pangan. Aja meneh kok IPA IPS. Ndek ngipe kowe tak pangan kok. Ini salah satu Sik omamu gak penak sing terakhir iki. Kok IP-mu mbok pangan berarti lah adikku, bojoku. Mbok pangan. IP-ku tak pangan berarti bojoku mbok pangan. Iya. Layakno anakku sing terakhir cangkeme mrongos. Oh, titisamu to kuwi jebule. Aku lu mek ndelok tok. Rumpangsamu. Ora ayak-ayakan kowe kok iso. Coba Deminer, cobi. Ora Mbah Riyadi. Nun sewu Mas. Iya. Wong Jawa aja ninggalke Jawane. Aja ninggalne Jawane. Tatanan budaya kudu tetep direksa lan dijaga. Niki lho Mas. Mula Mbah Lurah beramanah selalu terarah. Insya Allah masyarakatnya dijak genah. Ora gelem tumindak sing polah-polah. Mergo kabeh iki nemu wahyu saka Ilahi Gusti Allah. Insya Allah panggih barokah. Mulane uripmu ki aja sok seneng derdah. Padu. Terus Anakmu ki sik sekolah. Terus Ngono kok bojomu turu kowe wis grayah-grayah. Lah pancen wis wayahe lumah-lumah kok. Ngono ya entek-entekne ya metu bocah. Lah mroko lak krungu to. Krungu suarane. Wah, tapuke lambemu kok iso. Cobi Deminor Mas. Pangapunten ngampil musikipun nggih Mas. Ngampil nggih Mas nggih. Iya. Mas. Lerilir tandure wong sumilir tak ijo royo tak senggo tamanten anyar tak senggo tamanten anyar niki Mas ngerti ora aku pitutur iki lho terus ero ora kudu ngerti nderekke Mas Gondrong kudu paham nggih Mas ilir-ilir tandure wis sumilir nah kuwi paham ya berdua. Okay. Kamu juga ikut vokal, saya juga ikut vokal. Coba, yo Mas, ya, tak dik tak coba, deng tak dik. Lirih dengan lirih. Nah. Lerilir
tandure wong sumilir tak ijo royo-royo tak sanggo tamanten anyar tak sanggo tamanten anyar ya Mas Luduk lho kowe iki lho Duk ayo kok malah nginangin tok iki ayo joget to nyanyi yo kok joget nyanyi yo ora tau bokro mau tak wae bokong kowe joget disalane arep nyanyi lha nggih kowe iki jan nyanyi vokal ngono lho jaan kosek to Mas, cari pokok nyanyi. Ya ampun, penjatan saya itu Mas. Aku tak tahu bener gitu. Berdua itu saya sekata senasib serumpun sepenanggungan apa yang kamu rasakan saya juga ikut merasakan. Iya sudah. Aku yang ngrasakne. Nah, ngoten lho Mas. Ngoten lho. Saya kan sudah nyanyi kok saya kleru. Iya tapi engko sik enten ono aku. Lah kamu kok dinten iki nyapa to jane iki? Maksudnya vokalnya itu saya dulu baru kamu gitu loh. Berarti saya? Nah, nanti. Oke. Engko sik, aku sik lagi sampean. Yo musik. Aku- Kidung Manggala. Yo coba. Bayari lagu itu aku ra manut aku. Saya bayari awakmu. Leri lir tandure wong sumilir tak ijo royo-royo tak sanggo tamanten anyar tak sanggo manten anyar. Nyanyi wong loro ngenteni engko bareng nyambung iki padha wae. Urung Mas. Leri lir tandure wong sumilir tak ijo royo-royo tak sanggo tamanten anyar tak sanggo tamanten anyar. Ya Mas. Aku sing bayari lakune ora manut jane mbok engko bareng wis nyambung. Nyanyi kok iso. Lho wis wayahe nembang kok suwi iki lho ya ngapa? Kowe iki ngetokne jopo apa piye? Kowe iki ndak nembang kok. Jare engko. Masya Allah ya saiki to Mas. Lah. Saiki kok terus langsung nembang ki lho kok iso. Aku meh 3 wulan iki mbok komplang. Lah krana entune rezeki yo kuwi kok iso. Bangsamu. Kowe dikomplang-kampleng. Aku dikampleng ditabuki. Lho piye Meh to? 3 wulan iki lho Pak. Lho kok piye to? Kuwi krana ngene lho Mas. Wong ngampleng ora pegel, wong napuk ora kok ora seneng. Kuwi ndudohke rasa tresno. Tak pikir kowe dikamplengi ndak nesu jebul kaya Rasa krontor. Iya ngebelor. Nah, jadi dur tuwae dicandak dur tenggahe kudune nesu ya. Lho mudune kowe iki Langsung nesu Pak, bayaran lho Pak. menungso kuwi sing digoleki dudu. Aduh yo. Iya, toh tak pengen. Manut aku. Lah kowe bales aku ta iki, mbok banterke to. Kowe ketone ra seneng karo aku kowe. Iya apa seneng? Lah aku kok mbok wales mbok tapuk ya ngopo? Tabukan itu tidak menunjukkan rasa benci terhadap kamu, tapi ungkapan sayangku. Oh, aku yo sayang. Aku yo sayang. Aku yo sayang. Ya ampun. Sayangku karo dulur lanang iki iki senengku ra apa. Jane ora mung napuk tok. Nyapa? Ngidoni ya sayang. Ya kok iso nesu ki lho. Jare sayang. Lho cangkemmu mbok apa-apa. Gek tanganmu powos iki ramu iki mau. Ora enek banyu nang lapangan yo ngene iki kok iso. Mas. Ayo Mas, coba. Tenan. Iya. Iki lho dipirsani Mas Gondong. Kok sirep kowe ngampleng jo klitik. Pripun? Kowe gak sirep kowe ngampleng jo klitik. Aja manut kae provokator kae. Aku tau ngampleng potong 35 lho iki. Ya Mas. Tenanan Mas Luduk. Nggih Mas. Dik. Nah, Iya Dik. ngono lho Kakang. Iya Dik. Kudu ngerti sapa to Mbah Lurah ki. Pak Riyadi. Nah, piyayine kados pundi? Ireng. Lho. Sasok. Brengos. Oh lah iya kuwi lho, cobi. Leri lir tandure wong sumilir tak ijo royo-royo tak sanggo tamanten anyar tak sanggo manten anyar
Jangan pripun jajal jenengan. Jangan kula nek obo tenanan. Beneno. Suarane bocahnya apik. Entar bibik suarane. Apik dadi nembang Kula niku apa. Tenan aku yo gumun gak pinter kok. Lagu apa-apa iso apa. Ilang terus Bengawan Solo yo iso. Mbah lawaku bareng. Suarane jane apik niki Mas. Tenan apik. Mik kula ki saking mesake ngene ora tak winggon lak ora penak to ngoten niku. Dik, bakso loro Dik nggo jagongan kene lho. Ono bengi iki acarane apa? Yo, apa ki? Piye ta ki kok iso? Bersih desa. Bersih desa, Pak. Ya. Ayo, mengeti Bersih desa ya. ambal warsa negara ngono ya kena. Ngono ya kena. Bengi iki acarane apa? Mengeti ambal warsa negara. Niki kita nderek ndedonga. Muga sedaya panjang yuswa. Mugi sedaya Panjang yuswa. Lir-ilir, lir-ilir. Gerak sindene. Tan- Maju mundur. Masa lagi iki rai mbok pulo. Lho lah kowe joget kene lak apik to kok iso. Matur nuwun dumateng Balurah Ingkang sampun kersa lenggah. insyaallah saya amanah. Rezekine sansaya berkah. Rezekine Sansaya berkah. penontone kang tindak mriki. Mriki. Ayo. Penontone ingkang tindak mriki. Tak dongane akeh rezeki. Aja lali nyuwun mring Gusti. Muga-muga kabeh iso munggah haji. Mugi-mugi Kabeh saged iso munggah haji. Matur nuwun sedaya panitia. Panitia ndi? Loh, Enek to yang sudah menggelar budaya. Insya Allah semua berdoa. Mudah-mudahan dapat lindungan dari Yang Maha Kuasa. Sing keri kok kedawan iki piye to Tapi Mas? apik dirangkep lho, Kok pinter kedawan bocah. sing penak to? Pon-pone. Oh iso, jajal sing penak. Mudah-mu- Terima kasih pada panitia. Yang sudah menggelar budaya. Saya juga ikut berdoa. Mudah-mudahan dapat lindungan Ayo. dari Yang Maha Kuasa. Ya, dari dapat lindungan yang Maha maha Kuasa. dapat lindungan Dari Yang Maha Kuasa. ya pangga kedawan ya, pangga kedawan. Pite lure tuk ngendok kapira. Ayo. Apa nih? Loh. Iki terusane iki lho. Terusnya pitik. Pite lure tuk Ngendok pira. ngendok kapira. Terus Kalau caketan kok lho. Pitik lurek dik ngendok siji. bojomu pure sebabe apa? Bojoku Entang, entang. purek mergo aku ora tau bali. Pite lure ngendok kapira. Pitik lurek dik ngendok telu. Bojomu pure sebabe apa? Bojoku purek tak penging melu. Bojomu pure Tak penging melu. alah pite lure Mas ngendok kapira ya. Pitik lurek dik ngendok lima. Bojomu pure sebabe apa? Bojoku purek mergo aku kerep lunga. Pite lure ngendok kapira ya. Kering dong Ya. Pite lure ngendok kapira ya. Pitik lurek ngendok satu. Bojomu pure sebabe apa? Bojoku purek mergo aku ora tau wadus. Pite lure Mas ngendok kapira ya. Pitik lurek ngendok
1 juta. Bojomu pure sebabe apa? Bojoku pure mergo aku wis ra cinta. Pitik lurik ngendok kepiro? Sing ngendok lah pitik. Ya. Pitik lurik, Mas, ngendok kepiro? Pitik lurik ngendok 1 juta selawe. Bojomu pure sebabe apa? Mergo piti dobol silite. Lah nyapa kok iso? Lah ngendok selawe ndeletek wis mlaku. Lah yo ngendok wis kakean kok iso. Ngendake kakean. Kowe iki jan Penak, Pak. Niki penak, Peng. Pitik lurik. Aduh, kene gawe Lah wong ki yo duwe inisiatif. Ngono ki jawabe yo mikir. Kreatif. mikir lho, Mas. Ha dasar kowe. Ya apa? Pitik lurik tik ngendok piro? Aku ngono, Mas, ra duwe pitik. Lho, selesai to. Lah yo penak to iki. Lah yo ora duwe pitik. Mbok tuku. Gah, kok ngongso gawean kok iso. Tuku. Ora. Gak duwe tenan. Gak duwe. Sesuk tak kirimi. Gak tuku pitik aku. Sapi burik tik. Napa sik ngeke? Sapi burik. Mana piro? Aku ngono, ra duwe sapi. Lah dhewe mau gopo? Lah tuku pitik ra iso kok mbok kon tuku sapi lho. Gak duwe to? Gak duwe. Sapi burik? Gak duwe. Sapi burik. Ora duwe. Oh alah, berarti sing burik bojoku. Wah, sate iki lho. Mas, Mas, mula Ken, gen pagelaran panjenengan kecakup anggenipun luconipun, kecakup anggenipun lagonipun, nutuk anggenipun lakonipun. Aku ki mek lagi bengi iki ta. Masun Gondrong itu adalah yang kreatif. Siap. Limbuk cangik. Nggih. Masun Gondrong terus dikene wayang dhewe Mas. Gatoloco iki. Gatoloco. Oh, tak oleh Masun. Iki ki abdi kok iki. Iki jenenge Gatoloco. Nah. Jadi Gatoloco iki jarene wong ngentahe ning sak tenane Pinunjul. Makrifat. Nah, pinunjul ngono. Cobi Ya. ngampil setunggal nggih, Iki- Mas. Cobi. Iki genduk Sin, Bos. Kani Raras Ingkang pundi, Mas? nomor loro iki. Menika. Heeh. Alhamdulillah. Loro. Cobi, Mas. Nyuwun gagrak gamelan, Mas. Cobi, Mas. Ya. Loro. Kene dong. Yo. Hop, hey, ho, hey, ho, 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 ho. Asik. Kornetan punya aku. Limo mundur. Ayo dong. Hello. Mbak aja ngece. Lamun ngece. Oh, rene. Mbak aja ngece. Lamun ngece. Lamun ngece. Alhamdulillah, monggo. Menika Roro Raraspati. Kani Raras. Oh, kanthi Raras nggih. Menawi Kenny. tasik Celukun penitiku Keni. dalem Keni sing lungguh ning ngene iki lho. pundi ta? Pundi ta, Pak? Pak Kenny, oh alah peniti panjenengan to. Penumping kuwi. Tasik Mbucang Tirta. Bucal Tirta. Nggih, Iya. tasik Mbucal Tirta dados kersanipun Gayeng. Tirta Gumelar menika. Apa kok Tirta Gumelar ki? Lah banyu ndledek ya. Ya sanggon-gon ngono to. Ora kena dingge rena-rena bocah iki. Nggih. Iki bocah sing cilik ngene iki sok kala dedeg piadeke sae, Mas. Apik-apik kuwi. Nggih. Menika cara neptunipun nggih sae. Ndelok pundake iki rajung mas. Iki dadi sangganing rumah tangga. Dadi kuat nyangga wong lanang nggih niki. Truk, klitike gampang kesiran ora? Nggih, mergo sing disawangan sekarang, Bos. Eh. Tidak melihat 40 tahun yang akan datang atau 30 yang akan datang. Aku ngerti Mas, rambut putih bakale malih, pipi kisut bakale mlebu bolongan sing ciut, untu ompong bakale mlebu ngerong, aku ngerti. Bondo kuwi ngalih, rupa kuwi malih ngerti. Sing mbok omongne piye? Tapi kowe kira ngerti, kowe nyawangmu sak ayu saiki. Nggih, Saiki apa jenenge iki? pundake Pundak rajung sing mas. raju mas ki sik enom. Tapi Terus? kan nanti kalau sudah menginjak umur atau usia 60 tahun, iki wis ndak neraju mas. Lah terus Iki neranju tembaga. Loh, melorot. Melorot nglengsereh. Kuwi umur 50 munggah apa 60 munggah? Swidak munggah. Beluh.
Bangkeane nawon kemit. Ki sing saiki, sok ben lek wis duwe anak umur 7 tahun, ki wis welut naga iki nang kene iki. Wah, wis beda ya? Glembreh. Talis nanggal sepisan. Alah, sik umur sakmene iki. Engko lek umur 7 tahun wis diledek ngono. Ngene. Loh. Pipi nduren sajuring. Kuwi sik duren, sok ben lek suwidak wis gak duren, kuwi wis waluh, wis diledek nangka. Loh. Payudara nyengkir gading paribasane. Payudara ya? Nggih. Kuwi sik enom, sok ben lek wis tuwek, wis kaya tas kresek. Piye kuwi? Pyok. Aku ratakane garwamu kok iso. Jadi manfaatkan Mas, diaturke ya. Napa, Pak? Nggih tembang kae ya. Yen aku kangen. Oh nggih, siap. Dadekno stasiun Ngawi. Terminal, Pak. Terminal. Oh, cedhek stasiun. Jan. Lumen aja kayak. Angger dalange angger sore kok terus nembang dhewe ning emper ngene iki lho entek-entekane. Wis suwung no modele iki. Anu asamu sapa, Nduk? Ika. Ika. Sapa? Kani Raras kok Ika. Napa, Mas? Jenengmu ki Kani Raras. Kani Raras. Kuwi bojone Begawan Durna. Ya, bangga kaya apa diaturke? Yen aku kangen karo sliramu. Aduh, kowe nek guyu kok lambemu separuh mbok cokot ki ngopo? Guyu ki langsung semu ya langsung mesem. Ora jadak sing separuh mbok cokot sithik ki ngapa? Separo ra bojoku iki dipangan utuh. Piye kuwi? Dadi cokoti. Nggih. Wes soalnya. Bojoku iki utuh. Malah kaya wedhus powel kok iso. Tak sayang fotomu neng kamarku. Saurana Kani Raras. Yen aku kangen karo sliramu. Suarane klitik iki apik arum kaya suaraku, Duk. Lah. Suaramu gembreng. Tak elus-elus rambutmu, tak elus-elus pipimu, Terus tak odot ilatmu. nyapa kok iso bodot barang, tak rangkul pundakmu. Saurana ya Cahyu. Aja ngono, Mas. Ora manut Om Klitik jajal. Poh, Om. Apa kowe ra krasa tabaten sabenno ra bakal ilang fotomu ning dompetku. Apa kowe ra Sik. Kowe iki kurang ekspresi. Contohnya ngene lho. Ngene jajal kowe Ini yang nyanyi. bisa dinamakan senam lantai. Senam lantai. Ayo jajal Duk, contohnya lho. Ayo apa kowe? Ngene. Contohnya niki cara iki sampean, contohnya ayo. Apa kowe ra krasa tabaten saben dina ra bakal ilang fotomu ning dompetku. Apa kowe ra krasa tabaten saben dina ra bakal ilang jenengmu ning atiku. Ngono jajal Duk, sik kok kono sampean. Ayo. Ngono, apa kowe? Lah kowe iki nyapa to kok iso napani? Kowe ra ono sik iki musuhe aku kok iso. Mencolotku tak tampar. Engko sik. Ora kuat lho. Beda jajal. Ayo. Apa? Nyilih suaramu Duk, Duk. Apa kowe? Ya. kowe kok ra kuat. Lucu iki. Apa kowe ra krasa tak batin saben dina ra bakal ilang jenengmu ning atiku. Ruwet cah iki. Wong dicontoni kaya Masmu Kluthuk iki kok angel men to kok. Kowe iki kleru. Nyanyi. Ngene lho, lah Jan. Apa kowe? Musike ya. Apa kowe ra krasa
batin saben dina ra bakal ilang fotomu ning dompetku. Apa kuwi ra krasa tebatin sampe. Nah, karepku iki ngono kuwi nduk ya. Dicontoh. Contoh matamu. Dicontoh gerakane ngono kuwi nduk ya. Sing terakhir sakit. Api mencolote urung kok mencolote. Aja kok aku ambeien. Yo, kanca-kanca gek stasiun Medion Ngawi. Terminal. Wah iya aku ketularan Mas Gondrongnya to. Ayo. Raras ya dok. Hoya. Ada Mas Gondrong. Ana Kidung Manggala. Saja sih. Hop. Ayo. Awas dok ya. Goyo kah? Oh. Yuk. Terminal Madiun Ngawi dolananku ora bakal aku nglalekake. Ya hey anake pamikiran kok kecap ono ning pinggir prapatan. Ayo Terminal Madiun Ngawi kenanganku ora bakal aku nglalekake. Yo. Kowe janji karo aku. Janji apa? Apa? Kowe ngingkari. Aku ora tau ngaku. Woyo. Aku ora tau ngapusi sampean. Aku jujur karo sampean. Masa Ayo kok kene. Yen aku kangen karo sliramu, tak sawang-sawang fotomu ning kamarku. Yen aku kangen sliramu, tak elus fotomu ning dompetku. Sekapatin saben dina ra bakal ilang fotomu ning apa kowe ra krasa tapatin saben dina. Yo Kidung Manggala Indonesia. Yo aye wasik yo lolo hey Mas Kluduk Yo sampe yang wis nani hati iki aku ora pengerti jadi kamu dan cintaku tak gawa sehidup semati. Terminal Madiun Ngawi kenanganku ora bakal aku nglalekake. Ayo dong. kowe janji karo Iya lolo. Hey. kowe ngingkari janji. Yo Kidung Manggala ya. Oh. Iya. Lo. Yen aku kangen karo sliramu, tak sawang-sawang fotomu neng kamarku. Yen aku kangen karo sliramu, tak elus fotomu neng dompetku. Apa kowe ra krasa tapatin saben dina. Hos lolo hey ya dan
Nggih. Gayeng mboten kados dalu menika wonten ing marga urip Mas. Marga urip merga marga urip ki lantarane wong urip. Leres dalan margane wong urip. Dadi nek dibasakne seje marga ki apa? Dalan urip ki urip ya. gesang. Dadi marga urip ki jenenge apa? Dalan urip. Lah ya jenenge apa? Marga urip. Dalane urip ki jenenge apa? Gesang. Kok iso gesang ki lho. Kowe dilerne kok apa? Kula saking garbaning ibu. Liwate mengki kula fotone jajal. Oh jajal apa foto barang iki yo ngopo iso. Aku ki jenenge lali tapi lek nggone apal. Oh apal ben bengi mbok endangi kok. Kulon kota tulungan. Tenan. Kas Tulungagung Mas. Lah iya. Menika kulon gunung kutha Tulungagung. Lah iya. Kula nggih ndamel terminal Gayatri asli Tulungagung. Oh, ya nggawe lagu ya? Inggih. Klothok nyiptakne apa? Dalem Kowe nyiptakne apa? kula, Pak. Kula nyiptakne anak. Nyiptake karya kaya Mas. Lah iya anak. Sun ki lak kagungan karya memanik, kahanan, kagungane Mas Sun. Nah kaya nggonku lak kaya kanggo kowe asem lan guyumu terminal Gayatri. Ngenteni tekamu lak kathah to. Oke. Karya kuwi penting. Niki kula pun nggih karya, Pak. Niki pun angsal kalih dosa. Loh, apa kowe? Kok kemen kowe? Lagu tapi sik ketemu judule tok niki. Lho ya sak saire to. Kaya anakmu karya, karyane anakmu kuwi prestasi. Prestasine anakmu iso ngangkat derajatmu, ya mbah sok gedhe dadi apa lah ngono. Alhamdulillah sampun angsal sawape para penanggap-penanggap Mas Gondrong, angsal sawape panjenengan. Kala wingi ingkang Bajeng menika lulus SMA sampun dados tentara, Pak. Alhamdulillah, bapake tukang badut ya iso anake dadi tentara ya alhamdulillah. Badut iki lanangane mentok. Badut. Lho, pelawak kuwi lho. Lah ya kuwi. Sing SMA kuwi ya? Nggih, pun lulus kelas. Adike nyusul kuwi. Adike menika kelas 2 SMA menika sampun ketampi wonten ing jajaran Polri, Polres, Pak. Polisi, Pak. Kabeh tamtama ya. Sing barep tentara, sing nomor loro polisi, Pak. Hebat dinas ning ndi, Mas? Ning dalan. Lho. Oh anu bagian lalu lintas. Enggak. Loh, lah polisi neng dalan barang. Karnapal ndek ingi karnapal. Sedina tok. Ngene yo sik bocak to Mas. Mbok ngejali. Iya ting aku ngono ki omongno nek karnapal sik ngono lho. Lah kowe nyapa kesusun dhisik dinas neng ndi ya. C seberapa Mas? C Mas. Iki lagune India le. Lho. Niki kula gaweke lagu asli karangan kula Mas. Oh ngono. Iki Kediri. Lah nggih, Kediri nyimpen tresno. Oh iya. Ngaten, coba cimu sak pira? Kok akeh men lagumu iki. Yen aku kangen kuwi to. Seneng, kondisi jenengan iya ding. Genggamlah tanganku, jangan kau lepaskan, peluklah diriku, jangan kau lepaskan, dekatlah denganku. Aku kan menunggu bukti cintamu. Sama kote. Ojo mbok teruske
hubungan kaya ngene aja mbok teruske gandeng sing liyane tetep tak jaga tresnamu sawiji sing neng jero dada lha niki Kediri sing dadi seksi tresnaku kang suci ra bakal tak blenjani tetep tak jaga ning ati nganti kapan aku ora bakal nglarani kowe sing tak tresnani lha niki Mas lho asli niki Mas lagumu ki piye ta ki lho Kediri sing dadi seksi lho kira-kira napa ki sawise nggih lagu ki aku meneng dilukno ketemu lagu ki duwe insting ya ki ketemu judule Pasar Patok ya ben anu Mas iki anyar iki pancen anu kok improv spontan jajal iso ya cah iki C A F G ya coba Pasar Patok ya neng Pasar Patok jajal Dok pegang tanganmu Dok C A F Pasar Patok. Lah iki dinteni kok mek ambekan tok iki lho. Iki saya itu menghidupkan suasana kita hening. Oh iya. Iki suasananya kan romantis. Iya, biar kelihatan mencekam ngono ya. Ya ben kita mencekam dirusaki raimu apa piye? Kelingan neng Pasar Patok. Oke. Aku mbiyen tau takok Aminor. Aminor. Kowe malah plera-plera. Oke. Bareng mlayu ra gawe kathok. Sakre, gak aku dirungokne apik-apik kok iso tembange kok iki lho. Kok iso tenanan kok. Aku nyusul terus ndodok. Ayo. Loh, ayo terus noto. Sentek kok. Loh, tak kira ki saire sik akeh ngono. Ala wong yo dadak mikir iki. Wah, ketara ora kreatif tenan Mas niki Mas. Pasar Patok, Pak. Ya, kayak apa? Jajal, tembange sing gayeng napa Mas? Manut sampean Oke, siap. Digaweke sing tembang lawas nanging tetep menanamkan jiwa kejujuran. Iya. Aja selindutan. Selindutan kuwi apik, Nduk. Sakit nggih Cayu nggih. Kok kukur-kukur ngene kabeh. Ya kelingan pasar Patok ora ge kathok. Kuwi. Wong sing kaya tletongi kuwi lho kok sing drubung laler awakmu to, Guys. Kowe tak omongi, justru malah sing dinggon iki duduk pusatnya. Lah ngopo? Sampingnya. Sing diuperi kuwi to. Oh iya bener. Ambune ning jaba sale. Iya bener. Coba Mas, coba. Yuk, Kidung Manggala digaweke sing sekeca. Judule Selindutan. Pokoknya tetep tanamkan jiwa kejujuran. Ya gini. Berpacu dalam melodi. Sing idot. Hey, ho, hi, yo. Hey, oh. Ayo, tuh. Hey. Sit, ya. Hey. Mundur, maju, mundur, besar gas. Oh, my, out, yo. Wah, yo. Terima kasih Sembah Nuwun, Nduk Wida. Sepotnya ondel-ondel ya. Nggih. Sepotnya ondel-ondel. Anda. Agem sepot ya, Mas. Ya. Ondel-ondel. No. Ya, Prof. Oh. Berat. Ayo. Yo kita naik ondel-ondel. Yo kita naik ondel-ondel. Yo kita naik ondel-ondel.
ayo sama naik motor. Jenengane goleke sepot kok ngeten yo ora pas. Anu disesuaikne karo kondisi. Wah, mboten sesuai. Apa kok iso? Kondisine ngeten iki, sepote senes ngeten niku. Nah, Jawa, Pak Jawa. Pelok. Ampun ninggalke Jawa. Kono, Nduk. Wah, jan sepot. Jenengan niku. Undel-undel. Apa? Ayo. Ya itu kan lagu khas Jawa Barat, Jakarta. Nah, awake dhewe niku wong Jawa, apa ning Jawa Timur. Iya ya, piye lek? Atribute sinden ngagem konde utawa gelungan. Niku tembange pun ngagem tembang ngoten niku tembange tetep tradisi. Jawa tradisi. Jawa. Ayo Nduk, alon Nduk. Mentok tak kandhani mung lakumu. Angisin mbok ya aja ngetok ana kandang wae enak-enak ngora ora nyambut gawe mentok mung lakumu mega gawe terus kowe menika titiwan cinipun wek ngene ya to wek ndang to bebek lanang kuwi bebek wedok nyepat wek anu bangsong lah ya wek awakmu ndang anu to obah agresif lho wek nah bebek lanang ki obah laku ngono ning ngarepe wek ngene to meni wek nah Hos. Bebek lanang ndang clup ngono. Hos. Lho. Lah ya apa kok ora ndang clup nyapa? Gowedi ya. Goleke nggon kok iso. Lho ora masalah. Ngono kuwi anu, Prop. Nggih. Ngajeni awakmu iki ngono. Lah nggih. Nggih mboten Pak, kangge nggo ngelingke bocah-bocah cilik sak menika. Niki lek mentok menika tembang dolanan. Kurikulum tembang dolanan bocah cilik. Lah ya kuwi lho. Betul lho, Pak. Bahasa Jawa lho, termasuk tembang dolanan. Ya iki karo kidang talun, mangan kacang talun, mil katamil, dolanan lembayo. Iki tembang dolanan. Bocah saniki ra isone mik mangku pura aja dibanding-bandingke. Kamu kon niki asli hak karya Indonesia. Karyane wong biyen. Tang telung hati lawuhe botok teri. Nah, iki nek lagu iki aku gak enak iki. Iki sing bahaya iki bocah sing pelo-pelo iki. Sing ragek kidal ngono kae. Ragek kidal kae bahaya. Sing bocah cilik-cilik sing paut, sing pelo-pelo bahaya iki. Indri ada ngelong ati awe otak li gitu ya. Iki mesti bahaya. Dadi iki kudu sing bocah sing tetes-tetes. Lah iya bener iki goleke ya ngono kuwi. Bahaya. Lawe apa le? Lah kuwi ya enek tunggale sing pas Pak, bocah teteh lho. Lah iya. Lawe botok teri. Teteh. Tembangmu piye? Lindri adang telung ati lawuhe botok teri. Nah, niki lek bocah umur kelas 4 SD, 3 SD teteh. Tapi ini bahaya nanti kalau pelajaran ini dibawakan anak-anak sing PAUD TK, sing PAUD bocah-bocah PAUD. Lagi anakmu ya apa lagu iki? Apal. Pelo kae. Pelo kae. Lah yo menine iki. Ini adang telung ati awe botok li. Karpe teri ya dikenani. Tapi pelo. Lah kuwi yo tunggale iki. Montor-montor cilik sing numpak mlebu. Lah kuwi apik. Kuwi lagu-lagu budaya. Ha iya. Sing anakku ya ngono. Bocah PAUD ki bahaya. Bahaya neh sih an. Ana. Aku ora tegel, Cuk. Kuwi sik ana lilik kuwi ya ada li. Angel kok tembang ki angel. Nggih. Ya, nggih, Pak. Tembange diaturke rock wong donya. Oke. Ya tak turuti. Rock wong donya ki gamelan ya melu, musike ya melu. Siswa budaya Mbah Jarana Mbah Joglo mbiyen ki ya ngono kuwi. Yes. Dono Mas Kluthuk Beruk. Karo sampean ya. Kok beruk gundulmu? Ya mantap. Jajal. Ora. Coba kote sak pinten Mas? Kote. Hey. Wong the
Wow. As Wong donya, wong donya, wong donya, wong donya, wong donya, wong donya, pada ilinga. Tik. Rambutnya tatanen. oh Rambutnya ditata sik. waduh lengomu kok ora iso berdiri. Melek to, Nduk. Ora. Kurang kebloh iki. Pas mbok kon ngomodase iki kok. Coba Nduk, aku Ya. Nduk. Hei. Bebek kok saya edan. Uang donya pada tobat. Awas. Drum sik. Duk tak duk tak duk duk. Duk duk. Hei, Sesek. pip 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 pipa belula. Ayo. Uang donya, uang donya, pada Ilinga. manungsa pada tobat. Aja tumen kowe kuwasa elingono marang sing padha jatuh minda marang kawarna elingono marang sing kuwasa. Yo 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 hey yeah lo hey wong donya padha ilinga. Manungsa padha ilinga. Aja tumen kowe kuwasa elingono marang sing padha jatuh minta marang kawarna elingono marang sing kuwasa. Yo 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 Salatullah salamullah ala Tuhan Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Tawassalna bismillah wa bil adil Rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi ahli. Oh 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 hey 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 oh tumen kowe kuwasa elingono marang sing padha jatuh minda malika warna elingono marang sing kuwasa. Yo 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 yo
sambung gara-gara ya. Matur nuwun page bincang sanes nggih Mas. Pangapunten Mbak Ble wonten lajeng ngatur. Ya Lek ya. Mugi-mugi menapa ingkang dipun jangkah piyayi marga urip kasembadan cinaketa kabagyan kamulyan saha katentreman. Sembah nuwun kupat lepet boten liwat dom selamat Mas. Masun. Malat-alat kanang dahono. Kuku sing tupa ngambara. Mesate ngantareksa